dos guru bengak-bengok. Aku ki kesel lho dos ngaret wae. Mana enggak pernah dibelah merah ketang siji. Aku kan kalau mangan diasmu iki lho. Gel aku ngene iki guru ngaret terus. Mbak niki ngopo sih? Iki lho Nit. Lho apa? Guru mangan ki lho. Aku kesel aku ngaret terus. Lah masa enggak mbok pakani? Belah wae. Ih, malah ngawur sih sampean ki. Lah kok doyan ora? Doyan. Wis ayo gawe siji cepetan. Mbak aku mati lho, Mbak. Udah ketahuan piye? Celana Sampe ngawur tuh Kiki. Iki sapa sing nyetel organ? Lek nonton terus jaga-jaga bae sih. Ya mana juga ya. Tapi ki endang sak kenang Pak. Iya, endang, ayo. Endang. Tapi aku gak tanggung jawab loh, Jo. Ya wis tamen ngono. Ayo Mbak, keren nih. Ayo cepetan, Mbak. Ih, cepetan, Mbak. Sabar, Teh. Kusik. Ayo cepetan. Loh. Udah lihat ngono. Ora enek iki. Loh, lah nek ndi udus mesti tak iki? Kok ora enek? Loh. Lawangnya lu dikunci. Ning ndi yo? Ucul. Nik. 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 Mbak golek gosing estetik ngono lho. Kae lho Nit, wis tok ning kono kae lho ayo. Wis siap nih to. Yalah wis tok ayo to. Gak betah Dah iki. tenan iki ger. Pengen diseruput ngono lho, Mbak. Iki lagi sini. Wah, jangan kesel ger. Munara goblok ya. Lu digoleki malah mbone ngendi ngeterme anak sekolah tapi ya jadi mau jalan-jalan. Goblok Munara. Nih cepetan. Ayo kita makan, kita mukbang. Bismillahirrahmanirrahim. Nih, jangan rasanya Nit. Lah Mbak, semua pas iki. Tetar angan-angan. Ayo Nit, 1, 2. Enak banget nih, Mbak. Mbak, amit ya Mbak ya. Wis kintang Wis aja. aku tak mangan iki sik Mbak. Sabar ya kowe. Mantap banget Nit, sumpah. Uang kira aku ngarit aja. Kali-kali cukup belah wis ngono. Wah, enak banget, Mbak. Sumpah enak banget, Mbak. Tenang toh. Enak loh. Apa gratis loh. Sesuk aku belum bocah ini, Mbak. Tenang wae kamu cek piro. Ijak kayak gitu ya. Cium di sini, cium di sini.